di jus biar mantap. Dados. Hey. Ana paribasan coba sing ngempungne kacang rembat panut marang lanjarane. Ana paribasan Jawa sing nempungne kecang rembat manut marang lancarane. Putra api utawa ala tingkae tergantung marang wong tuwa sing nyarahake. Monggo Salli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammadin wa maulana Muhammadin adada ma fi ilmillahi salatan daimatan bidawami mulkilahi. sabar menungso iku lamun wis mati Nasib amal putus tanpa arti. sing sabar Sabar menungso iku lamun wis mati kabeh amal putus tanpa arti. Kecepat dong we ilmu ingkang bermanfaat utawa anak soleh kang duwe pakarti. Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammadin Wa maulana Muhammadin adada ma fi ilmillahi salatan daimatan bidawami mulkilahi. mula aja wani-wani ning wong tuwa jalarane sliramu bisa mulya. Mula aja wani-wani mring wong tuwa jalarane sliramu bisa mulya. Mula ayo padha taat ning wong tuwa aja bakal muda besok pikantuk siksa. Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammadin adada ma fi ilmillahi salatan daimatan bidawami mulkilahi. Kabeh iki ora perlu diketuni janji gombean aku sanggup ngenteni. Kabeh iki ora perlu diketuni janjiku biyen aku sanggup ngenteni. Apa elan aku mergo dadi jodone ora kena prawane tak anteni randane biyen mula sliramu wis tak aturi golek bojo sing tresno kaya aku iki apa kasane
wis lirahmu digawe lara ora urung saiki dadi rondo Nanging priye kabeh iki wis kepacut ibarat bubur bakal dadi sego ayo Mas Malik mula ketonku iki tanpa umpama ngerti ngono lamaranmu sing tak tampa anak kabeh iki ora perlu diketunie janjiku biyen aku sanggup ngenteni kabeh iki ora perlu diketuni janjiku biyen aku sanggup ngenteni aku elan aku mergo dadi jodone ora kena prawane tak anteni randane ora nyono sampean sabar anteni ing nyatane tresnoku tulus lan suci sing tak suwun sing gedhe pangapurane anong tresno apa bocor salawasi ana paribasan Jawa sing ngambune kacang rembat manut marang lanjarane ana paribasan Jawa sing nembune kacang rembak manut marang lanjarane ala putra apik utawa ala tingkahe tergantung marang wong tuwa sing ngarahake Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammad wa maulana Muhammad adada ma bi ilmi lahi sholatan daimatan bidawabi mulkillahi saben manungsa iku lamun wis mati sekabehe amal putus tanpa arti saban manungsa iku namung wis mati sekabehe amal putus tanpa arti coba duwe ilmu ingkang manfaati utawa anak soleh kang duwe pekerti Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammadin Maulana Muhammadi adada ma billahi sholatan daimatan bidawabi mulkillahi mula aja wani-wani mring wong tuwa
brata ana tlatah tatuwa agama Islam iku pancen luwih utama agawe Indonesia nyabar para wali saka kang duwe gelar Raden Said Sunan Kalijaga Anggone nyobar lewat seni wayangan susah payah akeh beban lan uga ujian ning nyatane wali songo kasembadan anggon critake rukun Islam ing wayangan sahadat loro ing gambarke putra dewa salat kagungan den gambarke Werkudara kalbe sangrampunge perkara cacahan agama nalika lagi perang tempur Bratayuda syahadat loro ing gambarke Puntadewa salat kang kuat den gambarke Raden Werkudara kang bisa ngrampungi perkara cacahan agama nalika lagi perang tempur Bratayuda layar risaton Raja ing Kastina pancen nyata ana tlatah tanah Jawa agama Islam iku pancen luwih utama ngawintuni sing nyebar para wali songo kang duwe gelar Raden Said Sunan Kalijaga anggone nyebar lewat senining wayangan susah payah akeh papalan uga ujian aning nyatane wali songo kasembadan banjur critake rukun Islam ing wayangan syahadat loro dan gambarke Raden Puntadewa salat kang kuat dan gambarke Raden Werkudara